Kartasena aja ketak sumbar parak. Pangan mancawi karo sing mangan. Yen aku memboyang so tontonen. Ayo nono yen aku dadi buta gedhe sunda langit kaya ngene. Kartasena kowe maju. Iki lulangi kebo sangka Gunung Bancak ning Marokan lehku gawe. Kakak ipamoen. Ayo kene. Ora krasa. Ayo tanganmu nganti keter gregeli ora. Wah! Hop!
Paduka prawira sembada ngomang dadi ratu wonten Eka Cakra nggih Raden. Nggonku makarya ora milik derajat karo pangkat pengin memayu marang hayune Bawala. Maita pancen mekaten Raden. Inggih, awit kawicaksanan Paduka tetep warga ing manah lan Eka Cakra tetep Paduka pinangka dadi kusuma bangsa.
iya Mak. Kasusuk marine dibablaske mengko diteruske ning mikat manuk ya Mak. Iya. Sing padha prihatin sangesuk-esuk
Nduk, apa Mak? Ora ana sastra ukara sing pantes ndak aturake kajaba mumuji mengarsaning Gusti Kang Amurba Jati sing wis maring katentreman kabahagiaan marang aku kelawan kowe saengga ing wektu kang prayoga iki awake dhewe bisa sopan ngabiyewantara marang ngarsaning para pepundhen awit sangka pangrigening sangka kadang panitia ya kowe mau ana ing kademangan Tunggur Kecamatan Lembean Kabupaten Magetan kene ya nduk ngono. Heeh sing disuwi dening panjenenganing Bapa Temang ya kuwi mau Bapa Sono Keling. Ngono Mak. Heeh. Ajat kelawan niati apa Mak? Ya kuwi mau memuji miring ngarasaning Gusti sing wis maring nugraha lumantaran panjenenganing para pahlawan kusuma bangsa kang wis mbebela marang bumi pertiwi. Kanthi ngorbanake jiwa raga kelawan nyawane ya wi mau kanggo kamardikaning bangsaning awake dhewe mula dina semengko awake dhewe mingkari mengeti ya ki mau dina semengko ngancik tataran ingkang kaping 71 wis 71 Indonesia merdeka Mak iya muga kadewasan iki mau dadi kadewasane kowe kelawan aku nggone ngisi marang kamardikan pinangka ya kuwi mau panyambunging cita-cita sangka kusuma bangsa sing wis labuh negara ya nduk didedonga marang ngarsaning Gusti muga arwahe para pahlawan kusuma bangsa ditampa kelawan Gusti sing gawe urip dipapanake mring swarga kelanggengan di ngapura sekaing dosane ngono lan keluarga kula wangsa ingkang mapan ana ing Tunggur kene wiwit sangka ya kuwi mau bapa penjabat nganti tekan masyarakat perangkat kabeh diparingi seger kewarasan kuat nggone momong ya kuwi mau marang keluarga putra wayah Sentana Allahumma amin ngono Mak kabagian sing tanpa upama awake dhewe bisa sowan ngabiyewantara iya ya mung kuciwaning sithik awake dhewe wis udakara 20 dina tanpa prei babar pisan. Iya. Kamangka sik diteruske nganti teko tanggal 31. Iya. Ya muga-muga diparingi daya kekuatan ya nduk. Ngono ya Mak. Iya. Swara rada glerek ora dadi sabab. Iya, matur nuwun. Malah dina semengko awake dhewe go ngaturake panuwun sing tanpa upama wiwit sangka kadang muspika kepareng rawuh ngestreni ing ya ki mau pahargyan hari ulang tahun kemerdekaan ingkang kaping 71 iki. Wah ngono. Ora mung ngemongake kuwi, ya kuwi mau pangarsa ana ing Kabupaten Magetan uga kepareng rawuh panjenengane Kanjeng Bupati Mak. Piyayi sing wis bisa manjing ajar-ajar kelawan sagunging para kapula dasih kepareng rawuh. Panjenenganing Bapak Sumantri kepareng rawuh. Wah, ngono. Sakadang muspika kabeh. Wah, matur nuwun ya, Mbak. Matur nuwun. Lan awake dhewe uga ngaturake panuwun marang segenap kadang panitia sing wis ngrigenake ing samubarang karya. Awake dhewe diparingi papan sing bawira kaya mangkene. Wah, ngono. Tur iki Widyawati cacahe pirang-pirang. Widyawati pirang-pirang. Iki ana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ana 9. Iki sangka ndi wae? Ya ana sing iki pisumbangsih sangka panjenenganing Bapak Joko Suyono. Bapak Joko Suyono. Sumbangsih sangka panjenenganing pribadi panjenenganipun Bapak Demang. Pribadi Bapak Demang. Pirang-pirang. Ngono. Piyayi kok leh gemati karo masyarakat ya nduk. Sapa? Mbah Lurah Sono Keling kuwi. Ha iya. Tur piyayi siji iki ngendi papan wae wanuh tur dasare weruh. Wah ngono. Mula ora mokal srawung iki mau tepung gelang najan ming sak lurah. Wah ngono. Tata gelar wilayahe ana Tunggur kene. Ning sapa ta sing ora weruh?
Mangsa Kabupaten Magetan marang panjenengane. Wah, ngono ya, Mak. Iya. Matur nuwun nganggo banget. Awake dhewe sowan Ngabiyawantara marang ngarsaning pepunden iki nggawa gawan saka ngomah. Wah, ngono. Wujuding gamelan mayang ora ketang sak rupa-rupane. Ya. Sound system uga tak gawake nggone adikku dhewe sing sangka Tapen. Sangka Tapen Lembean. Mergo aku ya tek iyek kono, Nduk. Ngono. Ki adikku dhewe ya wis ora ketang sak uni-unine wis duwe. Ayo. Ora ketang gantung loro ya wis duwe. Alhamdulillah. Nggone Kusnadi adimu. Iya. Matur nuwun lan uga ngaturake tarima kasih sing tanpa upama marang kadang ya ki mau BBS. Sing wis sembada dawuh saking panjenenganipun Bapak Demang ngregengaken sasana miwah swasana kinarya dadi kenang-kenangan. Wah, ngono. Matur nuwun gambare cetha, dasare apik, syutingane becik. Piyayine kebak tata krama unggah-ungguh Sumba Sita. Wah, elok tenan kok, Nduk. Iya, matur nuwun. Matur nuwun. Nduk, apa? Kajaba saka kuwi awake dhewe sangka kersane warga masyarakat ya kowe mau ana bintang tamu sing mijil saka Jawa Tengah. Sangka Jawa Tengah. Engko bakal tak kenalake saka endi, Mak? Sangka Sukoharjo, sangka Sukoharjo. Sangka Sukoharjo makmur. Awake dhewe dadi tata kelawan cara gelar wayang kulit kudu ana tari gambyong. Tari gambyong. Merga ing laladan Kabupaten Magetan kene iki jenenge gambyong kuwi mau wis kondang kaloka. Najan gambyong biyen kinarya dadi siaring agama Islam tumraping tanah Jawa, Nduk. Ngono iya. Mula sangka Walanda srek atine banjur dibumbui nganggo inum-inuman. Nganggo dem-deman. Nen gambyonge apik sing ora apik ya ming mendeme. Wah, ngono. Mula tekan saiki aku nak karo jenenge Londo gedhengku tengah modar. Janji aku iyat kok oleh Londo mesti tak guak. Timbang ngokeh-ngokeh min malah main. Nah, Nduk, yo diaturake tari gambyong sing kepareng gambyong piyayi pira. Mergo nggone rada rupak. Ya piyayi papat wae ora. Papat po 5. Ya 5 ya ora apa-apa. Oh ya, mijil saka Kabupaten Magetan. Ya. Yo diaturake tari gambyonge. Yo tari gambyong diaturake. Yakan riyen, Mas.
tempat. Tetap berdiri di tempat. Sang Bung Karno pinangka dadi pahlawan kusuma bangsa. Ya. Lancaran 45 aja nganti lali. Ya. Indonesia merdeka. Tahun 1945 Indonesia merdeka.